Oh, koyo kok loro kabeh iki. Tep. Tep. Iki pejete bapak iki. Nanti kowe. Nah. Pejete bapak ya. Apa, Pak? Kowe koyo loro kabeh. Timur Siti. Iya. Kenalan nang pejete. Kita baik, Pak, ya, enak. Aduh, laki apa tuh Tep ya didikit. Apa ya? Proses apa? Oh, kurang proses ini. Yang proses? Iya. Oh, Tep. Wah. Kenapa lagi? Agak rasa ke. Wah, abot banget iki. Nah, orang proses, Pak. Ini kurang proses iki. Tapi mau mandan proses. Pak, ini, Pak. Iya, ya. Oh, aduh. Aduh. Enak, Pak. Oh, enak kudu kamu iki. Aduh. Assalamualaikum. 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 Neng di wong iki. Kang, Woi. nang omah apa raya? Jual aku. Kang. Kang, Pak, siapa? Kang. Siap. Siapa, Pak? Oh, alah. Oh, Ampun, Tep. ada seru, Pak. Apa, Tep? Aduh. Ada seru. Kenapa, Kang? Iki lho. Kan perlu Perlu apa sih? dikongkon Pak Lurah iki. Oh ya, kene mlebu dhisik iki nih. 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 Kowe sapa koncone kok ireng banget iki? Mbok nemu nang gorong-gorong ngono. astagfirullah. Kayak kowe ya. Anak apa sih? Iki lho dikongkon Pak Lurah. Nah, Dikongkon ngerjakne ladange. kok ngejain Pak Lurah, Tep? Kok orang kerjani? Iya. Itu Pak Lurah e. Apa nih, Pak? Ladange. Rasane Pak Lurah dikerjai. Nah, oh iya wis. Kapan kowe? Sesuk. Besok bisa apa ya? Wah, rapat negara, Pak. Ramah negara? Mana wae ora. Bisa paling ya. Bisa ya? Ya, Besok-besok. ya, besok. Bisa lah ya, Tep ya. Bisa, nyok manut Bapak kali. Aku manut siapa? Manut. RTD. Ya wis lah, ya besok kowe lah. Iya. Besok tak kasih. Angkat wong loro ya. Makan dulu. Adil. Iya. Yo wis, Kang. Balik sik. Harus balik. Ya. Pamit di sini ya. Iki koncone awas ki, kari ki. Tak balik nang gorong-gorong arepan. Mau kanggonan mung kaya kowe lah. Ireng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hop, Pak. Hop, bocor, Pak. Hah? Apa, Tep? Hop. Riuh lah, Pak. Bocor, Pak. Nah, iya, Tep. Iya, Tep. Bet. Cek aja ki, jalan iki. Wah, gue tunggang ngangkong, Pak. Jalan akong. Terus, Tep, terus, Tep. Apa? Mantap ya. Ngepot, Pak, ngepot. Ayo, Tep, terus, Tep. Nah. Nah, Ada mantap. banter kayak enak iki. Tuh. Oh, Pak. Hop. Nah, ini pegang. Turun, Pak. Kecek, Tep, kecek, Tep. Sip. Alon. Mantap. Kene aku. Pak, kenyang, Pak. Wes tak surung, yang disurung. Kowe njaluk numpang ngono. Pak, yang. Nah, Yuk, Pak. kok abot banget, Tep. Apa? Ngebut, Pak, ngebut. Udah. Lah disiksa sendam. Ora kuwi lho, ora kuwi ana kayune kok. Bocah. Ayo gendang numpak. Ayo, Ya. Pak, bantu ya aku, Pak. Pak. Bocah. Kok sembarangan. Apa? Oh, tuwek ora bales.
Siksa ya. Apa? Kan ki. Usah ngetumul bae. Ngerti siksa. Cocok pinggir. Ora sengaja kok. Pas sengaja loro. Loro apa mak digene ku kena tik Nek bae anu, kok. nek nyong terjerah piye? Apa? Terjerah. Cedera. Masa Iya. terjerah? Iki mogel lho. Kurang es teh, sarang hiu. Ngomong apa teh? Iki ning viral kae. Keladange Pak Lurah teh. Iya, wonge budek tapi sugih, Pak ya. Lah kowe. Bapak ki nyesel. Nyesel ngapa? Ora budek. Wonge budek kuwi. Lah jare budek kan sugih. Bukan pengen budek. Lah ngapa kok bapak ki nyoblos Pak Lurah, wong lurah budek. Paling bapak biar nyoblos kupingi, makane kupingi budek. Anak-anak bae. Ya ora teh. Pak ki nyesel teh. Lah ngapa? Lah kowe dicoblos tapi kok ngertine gur duit bae. Pak ngomong. Tadi keliru. Ya kleru. Kamu disenggol koncone sing samping dari salah nyoblos. Jadi kenapa lurah? Lah ngomong, mulane kayak asline lurah kesalahan paling sing nyoblos akeh sing salah, Pak ya. Iyalah. Oh kayak budek kok. Lagi piye iki arek kerja iki kebone Pak Lurah iki? Bapak lah kae kancane dhewe sing kerja. Ya kae. Kae paling gur dikontok ora dibayar. Ngomong. Wong teko gur jagongan tok. Kerja ora. Oi. Kerja ora. Ya kerja lah ya. Kerja wong iki sing beristirahat utembe teko. Wong dibayar kok ora gelem kerja. Ya dibayar kok. Paling ya kowe ora dibayar kok ya. Bayar. Gajianmu potong gua aku Kok aku nak kesayangan dhewe ya. Iya, wong Pak Lurah ki sayang karo Ya, dhewe. Pak, kerja, Pak. Woi, ngana, gak usah nesu-nesu. Wah, coba rebak kawin ini Pak. Apa? Bang. Pak Lurah. Pak Lurah gak kerja kan sembarangan. Ya super trep apa? Tak Eh, hubungi Bapak. malah aku. Oh, Pak. Woi, gue kae kowe. Oh. Mau ora niat enggak? Enggak apa. Lah lagi ye. Nah, macul ya apa kayak Pak ya? Langsung ndase Pak Lurah kowe. kono digarapi. Oh. Sabar teh, sabar. Nesu Pak ya. Jago bayar bae kok bayar. Kerja. Pak ya. Pak, kantor. Mandor. Mandor. Kok saya kasih? Yang kecil kuwi. Semangat. Pak, ada semangat tuh nebang kayak sumur. Wes, semangat. Woi, tenanan woi. Woi. Enggak bungo pusat. Ayo, Pak. Lah enggak. Kok kayak kowe nok wedi. Pak. Ora. Astagfirullah. Bocah. Oh, Pak. Nang kono. Pak. Tangane. Astagfir. Nang kono agak adoh kae. Mandori tenanan. Paculin, Dik. Itu, Pak. Woi, cikuk sing ngono. Sing kene bae, Pak. Mana mandori ku? Weh, pindah apa, Pak? Kae kadang-kadang mundule kae. Kerja ya wong buruh tep-tep ya kaki ya. Tep-tep. Turune, Pak Lurah. Kang Leren. Panas tep ya? Isi. Isi. Terus iki masih, Om. Panas. Ada kerja wis leren. Wah, kok kerja terus ora dibayar tep ya? Pak.
ora mungkin ya. Iya, Pak ya. Kesayangan nih. Anak kesayangan. Ya, Pak, ya. kesayangan bojone Pak Lurah barengan. Pak. Kesabakan terakhir apa, Pak? Lambene Lah kuwi wis sepatu. watu kesel kiduke. Kena kolornya apa sing viral, penyakit viral. Corona. Lah, Bu, kolornya. Nah. Alah. Nah, saya wong rene maneh mandore kae. Bene mandori. Wis. Tahan reget kowe. Andane Pak Lurah. Kayane Pak Lurah enggak Mungkin, kodal. Pak, ya. Ora kodal ya. Asal, rupane kodok triwo. Coba ya. Ndok. Aduh, apa ya? Anana bae ta. Pinter ta. Gede aku, gaji aku. Ah, Lah gaji gede kamu ngene. Aku 1.500.000 Om Lurah. ah, moso ya, Pak ya. Aku sing setengah juta ya. Pakai setengah juta. Iya 500 setengah juta. Tep, iki semut tep. Iya, Pak, semua gak mau es. Terus enggak Gak mau aja. jebrut. Anana bae kowe. Iya, Pak ya. Heeh. Masa semut gendong es. Heeh. Semut gendong es anana Iya, Pak ya. bae. Arep dodol ada Mas Sebuti. Heeh. Lah kalau wong rene kae lho. Mandore. Pak, mandor tukang ngindil, Pak ya. Ngindil yang buri. Yang buri nang ngarep. Nang ngarep. Apa, Pak ya? Anana bae. Mana? Wis ben ngomong rene bae. Hehehe. Apa kolor? Wis rampung. Kolor. Menandor. Laren. Mau leren Pak Dene. Ah, apa sih, Pak ya? Aku si hoak ya. Pak, leren kono, Pak ya. Jagongan tok mau. Ah jagung. Jagung lak pae. Iya, Pak ya. Jagung ya. Iya, jagung. Bakane muntol iki lho. Kita puntul tep. Mantap. Kontrol lah gue embak ya. Heeh. Terus Ning gowo B. Buntul. Tep. Panas tep. Laren, jagunge. Jagung kene. Waduh bae. Ngebuk. Wis rampung apa? Rampung, Pak. Rampung ya kamu. Rampung. Alhamdulillah lah rampung. Kerja leren tok. Oh, ngelong-ngelong nih di. Pak ya. Nah, ngeleren-leren dong ya. Potong gaji kok. Kerja ora mau. Karjo lah ya kae Kerja, Pak. buktine resi ya. Piye kerjane? Bayaran tep. Wis Iya lah, sampean tambah tetep 850. Ya. Oke. Si Mas Ari setengah juta. Tep. Terima kasih. Masa nggak kali, Pak? Wah, Piye kowe ya? masa setengah juta, yo. Tapi piro? Aku kur dikei wulung aku. 850 mosok. Ya enggak terima lah ya tep ya. Iya, Pak, mosok Oh, juta karo atus, Pak ya. heeh. Nah, itu kan dhewe sing setengah juta. Setengah juta aku, Pak. Karena kan kene wong loro ya. Ngono setengah juta, Pak. Iya enggak ada Ya, kayak tukeran wae, tukeran. tukeran. Tukeran Iya, nih. Pak yo. Yo, Mosok arep diakali. Arep diakali. Enggak kerja, Pak yo. Jaluk piro? Nah, dhewe setengah juta, Pak yo. Darani dhewe goblok, Pak ya. Oh. Kilo dah. Deal. Deal, ya. Deal. Ah, setengah juta, Pak ya. Ini baru masuk ya. Masuk. Oh, juta karo atus. Juta Pak, karo ya. atus pokoknya. Dhewe kesel, Pak ya. Ini kan enak ya ya. Nah, setengah juta, Pak yo. Balik yo. Balik kowe lah. Dulu rasa pangan. Enggak usah bitangan iki apa kondor, Dhewe setengah juta makan Topi enak. bapak, Pak, ya. topi ini kae. Setengah juta makan. Wong anak. Wah, kerja 850.